tresnan kebak kasih lan sayang. Tapi Juna sok gede jadi apa ya? Nah aku tetep jadi penyanyi ya, ben ordo bapake. Aku jadi dokter ya? Tapi belum sakarepe anaknya ya? Iya, saya dewasa ini Junda semakin tahu jati dirinya. Ngobrol rano entek ning tengah wengi, tetes embun sing ngancani. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenan. Mlaku teko tuwa bebarengan, matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling nguat-nguatke. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Tatak lakune ning jupuk patertenan angine, saya dewasa ra ngenteni badai terang, nanging sinau nari ning tengah udan. Hang gegem asto supaya bakoh bebraya manetung saliro yen rubeda Raga gandeng tresna.